Bentino Senin ngene mesti nyambut gawe aras-arasan mergakno kanca-kancaku akeh sing bodho rong balik. Lek dino Senin iki bodho molor. Sing main ado-ado ngono ki biasane balike engko Senin tekone awan pas lautan ngono kuwi. Dadi kerjaku yo ngene iki gawe sing bagian pengecetan rak aku. Ning bagian finishing kuwi wisine pipone karo kawate dipanasi bare dicelupne ning bubuk kaya ngono kuwi. Jadi lek urung panas tenan ndak kena dicelupne. Jadi kudu panas sampai tepung cete kan apa bubuk plastik to. Jadi lek kena panas kan leleh. Dicelupne sampai mendel pokoke kudu rata. Lek ndak rata engko dadine merintis kabeh. Nah iki hasil sing wis mari tak celup karek diopen dimatengne. Nah iki persiapan tinggal nglebokne neh sing arepe tak open kuwi. Ya ngono kuwi kudu ditumpuk ning nggon